Lho, sapa Petruk mboten ngerti? Mau mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning digdaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu KO. Werkudara. Nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok nendang iki jane ora lahir batin wing. Dume wong wedok ora. Monggo nendang kok dipaske. Ayo ora apa-apa. Kentul kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi yo ngopo to gong wis ora anu kok dadak salin barang arep mungsuh apa wedoke. Wani apa? Sing tak wedeni apa? Kata dian kantong kaca. Kota. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono ora usah werna-werna. Aku tak nonton Kaca Paesan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca Paesan ki pusaka arep ditonton bareng-bareng. Apa dadi presani, Ndara? Lintang toya kusumayana sumawur Semarika den prayekna semuriris semuriris eko balik Pono kawan dalem Ndara dalem Den wonten dawuh Den Uswatara monggonku nunggu kelawan bapakmu nanging ora ana tandha-tandha bapakmu bakal waluya nirmala temah jati temah mulya Bagong wonten timbalan miturut ature Panakawan Garing kelawan Petruk sira diutus dening wong tuamu marata gage matura munggo kepiye kabul kawusanane
Nuninggae kepareng punjuk atur kersanipun Ndara angka 8. Lho, Angka Wijaya. Nalika semanten kula sampun mlampah wonten negaring Amarta. Campa perang Bitutama alok Benda Walapati kalih Begawan Duna lan para Sata Kurawa. Tumunten dipun pisah kaliyan Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ngendikaken badhe pinaringan pusaka ketiga nek saged nglintoni kelawan ingkang winastan Sekar Jatiwasesa. Lah niku Ndara. Mula nek ngersake pusaka 3 Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Jimat Lima Sada kudu napa niku isa nglintoni sing disebut Sekar Jatiwasesa. Mekaten atur kula cekap semanten nek wonten Padyagung Pangaksama wekdal sapapan kula aturaken dhateng ing Pranatacara. Iku ngopo ora? Aku wis matur kok. Niku ature Bagong Ndara. Pripun pemanggipun Ndara dos pundi sakniki? Miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorotetan badan kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga nulu garing dalem kowe ndak tinggal ning Karang Kadempel tunggu bapakmu. Lah terus Petruk karo Bagong tak kanthi ayo ngupaya menyang endi dununging Sekar Jatiwasesa Petruk nggih Dek ayo gongyo anut lakoning Kurawa ngene kelap-kelap katon lir kincange ngaris risang nawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik laya gumun lajeng upaya teng pundi wong jenenge Sekar Jatiwasesa niku laya lagi ngerti niki wong kawan Petruk dalem menungso tumitah ning alam padang diwenangake budidaya tumrap Abimanyu kena sinebut arane sameneh ana wujude mapan ning Janaloka. Oh, lha nggih. Lah terus aja nganti kendhat ayo. Tinimbangane bapakmu ora mari utawa ora waluya nirmala temah jati. Aluwung Abimanyu ora bali marang Karang Kadempel. Aku ora bakal mento marang ngeruganing bapakmu Semar Badranaya Petruk. Nggih, kula nderek mawon kersanipun Ndara.
ngawur-ngawur warahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawara pandriting turangga istika cap kacarita ingkang miling-miling hanjejangkung nenggih pepating pura kencana patih sambega nalika semanten nyumurupi citraning Sang Abimanyu katon satra ingkang sekti kalintang jayaning perang ketitik mancur cahyaning saksa dolanan tumiyup saking dirgantara nyaut tungganing Sang Abimanyu geger sangya para panakawan wau mati awake dhewe le. Ngapa? Ana apa? Ndara Abimanyu ilang. Lho, lek kok nendi? Wis. Ndara Abimanyu ilang. Ilange piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho, Truk. Nek nganti Ndara Abimanyu ilang, kowe karo aku nampa dukane pepunden Pandhawa. Kowe ngerti ora Ndara Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa. Nek nganti ilang piye? Ana bayangan hitam lho edian kaya film nyaut Ndara Abimanyu gong kae isu ketok ketap-ketap ing angkasa halo Ndara Abimanyu kae ketok saka kene gong doya wae meneng wae ngopo ya imbal ha palugon lagune nglegas kita linuting kidung Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawuna Langgeng Kakang Trada Kakang Resi Kanika Putra
Kancang Warudaya Pak Pong Bu Boleng kali cedhi sapa sing gawe menika mboten mangling kadi wonten sowanipun Sukma Wicara inggih pun Kresna menapa wigatosipun dene Kresna sowan tumunten ngati Mbalana di menggawe katosipun menapa kula triandang dhateng sowanipun Sukma Wicara Kakang Ruda lenggah ingkang langkung sekeca kula non ngestaken dawuh Kresna Raharja saprapta kita nggih pukulun kan sapinangane ngawi dadan niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantura ning ngarsa ulun Murudyake matur ingkang tetela Narayana ingkang sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalapatanipun ingkang wayah diagung pangsama paduka Hyang Adi pukulun dene kula sowan kanthi badan wadak ya ora dadi ngopo marma kita kuwi atmaja ulun mula isih gedhe palimarma ulun tumrap aran jeneng kita Kresna non ingkang sak banjure tumuli matur marang panjenengan ulun nggih pukulun wale-wale menapa mugi dadosna ing ngawuningan estunipun anggen kula sowan ngersa paduka Hyang Adi pukulun menika namung badhe nanjihaken babagan Sekar Jati Wasesa ingkang dinten samangke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat monggo mbiyake ingkang kathah menyebataken sinten ingkang badhe kedunungan Sekar Jati Wasesa menika ateges ugi kadunungan Wahyu Jati Wasesa pukulun kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembada anggayuh kanugrahan menika kala wau Hyang Adi pukulun Ridho mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit gong makuru gongso tetekaya butula sepisan kita kuwi atmaja ulun lamun sowan kita kawanguran dening siji Jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket kelawan panjenengan ulun teka kita kepengin gayuh kanugrahan wae teka dadak sowan ing panjenengan ulun duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong mban cindhe mban siladan dewa ingkang ora adil tumrap titahe ing atase kabeh titah nampa sasmita kinen ngupaya Sekar Jati Wasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun ingkang sak banjure Kresna ngertiya ulun mboyakena mban cindhe mban siladan nadyan kuwi turas ulun pribadi kuwi atmaja ulun apa wayah ulun nanging yen to kanugrahan tumibana ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudidayane dhewe-dhewe ora dikeparengake nyuwun kawelasan kelawan panjenengan ulun kanthi cara mengkene Kresna ngertiya ulun blabari babar pisan lamun sejatine Sekar Jati Wasesa mau dudu kita ingkang kudu anggadhuh sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi atmaja ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita luwih prayoga wigatekna kewajiban kita aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan sabab dudu tumuruning kanugrahan gagayan kita urip ana ing alam padang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa yen to kita amilalu upaya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kelawan kewajiban kita Narayana Warudaya Pak Pong mbok boleng ali cedhe sapa sing gawe terus mangke mendhak kene ten panjenengan menika ngawrataken dhateng kula warga mboten sae kedadosanipun sedaya kedah adil menawi mboten sarana kula pecut mawi sumanten kados mekaten kula kinten Kresna badhe tumindak ing mboten sak mesinipun kajengipun mandhap wonten ing Janaloka Kakang Rada punapi
Monggo mresani babaring lelampahan sinten ing kedunungan Wahyu Jati Wasesa. Monggo kula dherekaken Dik. Katinetraning nganggo rapuh sataning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kono wae ladal niatku mung bakal kepengin mulyakake kelawan uripku nanging malah kleru tumrap Iwang Pikulun Jatimurti nampa duka ing akeh-akeh upama ora tumuli aku minglar saka ing bale Martya Kundha manik mesti bakal nampa sok saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya, pancen bener ngendikane Hyang Jagat Giri Pratingkah. Pandhawa dadi kewajibanku ing kudu tak utamake dudu kekarepaning pribadi Nata Ndarawati. Lekas lukita linuting gedung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayana tanah golong ate sambeka ana pengendika ing ngadhawu ana satriya nduk larapake jumbo kaliyan sampun paduka dawuhaken sinuwun kula kenen ngupaya wujuding titah ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang. Monggo menika kula sampun ngaturaken wujudipun satra ingkang ketingal sumara cahyanipun. Saking panginten kula satria menika mbok menawi ingkang kuagang ngamethik Sekar Jatiwasesa ing mapan wonten ing taman. Bocah bagus kowe sapa? Menawi paduka ndangu kaliyan kula pun Abimanyu. Raden Abimanyu nggih. Ditepungake aku Nalendra ing parang Pura Kencana jejuluk Prabu Gudakesa kasinggihan mekaten wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun Abimanyu wonten timbalan Taman Negara ing Pura Kencana ana thukule wit ingkang Nyolowadi ingkang akeh padha mestani arane Jatiwasesa monggo dina samengko nedeng mekar kembange ambabar Gandharu nanging ora iso dipethik dening sapa wae Raden nek pancen sampeyan iso methik Sekar Jatiwasesa nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti
Sanjang ganjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Petro nun diboyong dening sawijining wanita. Aku dilarapake ning negaring Pura Kencana amung dadi dalan nggonku bakal bisa maluyake wong atuwamu. Sebabe ing winastan Sekar Jati Wasisa iki Petro. Wah, lah kok kaya kembang matahari. Elok tenan. Gong pengen weruh Sekar Jati Wasisa ora? Nah, aku pengen weruh Peken Sekar. Engko karo aku. Edan kowe iki gong ora. Mengawur-awuran le momo. Saene mbok apa, Tru? Mara coba Petruk tak pedhike kembang Jati Wasisa. Ngatos-atos Ndara mbok menawa dados kanugrahan sampeyan. Iya, Panakawan Petruk. Dong dang. Nih ora apa-apa ora masalah. Piye? Mulane ya, Gong. Sune nek tak tanggapke wayang cara wetan ki do nyemak. Oh, ora do kei. Yo ka. Dikawe nyemak kok. Rumangsa kula. Mara coba tak jupuke kembang Jati Wasisa. Pulung sang Abimanyu. Sekar pinethik wani kaget ora Petruk kanthong bolong. Kawan Petruk. Jarine kembang yen arep dipethik, wite ilang musna saka Pandulu. Nanging nyatane bareng tak pethik iso tak pethik wujuding Sekar Jati Wasisa. Lah niku dadi tambane bapak. Nanging aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa. Pun mboten tidak gagas. Mboten saged digagas Prabu Gudakesa. Wangsul teng arah kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Bagus ning licik. Bareng iso methek Sekar Jati Wasisa. Lah kok malah lunga saka negara ing Pura Kencana apa rumangsamu Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Kresna amangka Sang Dyatama Dara nggih nyawingipun Kakang sowan ning Karangadempel kabar sing tak tampa Kakang Semar lara. Iya nyatane kuwi nglethak ora duwe daya. Kok sing nunggu mung gareng shift malam lho. Kuwi apa tegese? Tunggu anu gentenan iki
anu Petruk karo Bagong ndereke Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jatiwasesa. Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo bejan nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangkedemel ngasta Kembang Jatiwasesa. Nek mboten ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara. Abimanyu wonten dawuh ndotong-ndotong kembang piye iki menika Sekar Jatiwasesa kok Prabu lah dal entuk gawe kok inggih pikantuk lah mara coba dienggo tamba utawa dadi slana waliyaning Kyai Semar Badranaya kula pasrah dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndarawati mara coba kaya ngapa. Sekar tak ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Nayantaka. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala Temajati dadi temah mulya. Weh lah dalah. Iki piye Petruk? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang ngisor Semboja. Ana ngisor apa jenenge kluweh aku ya wis ora embuh iki Areng nangis kok nyirama Pak warasa Pak among Suramata aja keperat endi jenenge Abimanyu ku karepe Cek. Bagus ning jebul batu-batu, kowe licik, kowe maling keparat kowe. Didhawuhi supaya methek Sekar Jatiwasesa bareng seluwuk pethek ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudakesa. Nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jaluk ora tawanake tak gawe sungsang bawana balik. Amuk gagap ideksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara wong tuane Abimanyu. Ora iso nggula wentah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing atas anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jatiwasesa ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amuk
Karang kadempel ketekan wong wedok ampuhe ra jamak-jamak. Lho, sapa kowe terus mboten ngerti? Mau mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning digdaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu KO. Werkudara. Nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok nendang iki jane ora lahir batin ming. Dume wong wedok ora. Monggo nendang kok dipaske. Ayo ora apa-apa. Kentul kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi yo ngopo to gong wis ora anu kok dadak salin barang arep mungsuh apa wedoke. Wani po. Sing tak wedeni apamu? Kata dian kantong kanca. Iki foto. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono ora sawerna-werna. Aku tak nonton Kaca Paesan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca Paesan ki pusaka arep ditonton bareng-bareng. Apa dadi presani, Ndara? Pun ketemu, wis mungsuhe. Kowe mlayu bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya. Loro niku wis to nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Li wadul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo kok yo engko gek selingkuhane bapak to udu. Bapak ki wong suci kok ya. Engko gek nggonku. Wah embuh nek nggonmu. Wis ale ngawur kok kowe iki. Ora apa-apa ya terus mbok ora aturan. Senengane omongane. Mangkat to nggih. Pak wungu, Pak. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mang wungu. Nek ora wong tuwa tak duandem glugu tenan. Juga ape-ape kok nyampar rai lho. Ning aku seneng bapak waras. Wah! Gilani ana wong kok kaya bulus. Arep bulus ning aku cinta padamu. Tobat iki sapa lho iki sapa? Ah kowe iki. Mbuh tresnaku karo kowe kok nganti kaya ngene. Aku to tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to Kanastren. Kowe aja ninggal aku Kanastren. Patihku sirna mergolayu nalendring pura kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela leganing atiku.
padha ngawur-awur-urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso Nalindra ireng semani sapa lho kowe rung tau tepung karo aku to aku rung tau tepung karo kowe sapa Nalindra ing Pura Kencana Prabu Gudha Kesa kok ngamuk ning Karang Kadempel patihku sirna Mergalayu lah iya kowe iki kok golek patih kok wong wedok ya apa kurang wong lanang apa pancen dumpeh kowe iki lelanging jagat lan curing bawana kowe kuwi dikondhangake wenang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka kok lek kebangetan banget to kowe kok lunga saka kraton nampi dawing dewa kinan rumeksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen to pancen kaya mengkono ayo Yayi kondur marang praja mesake dulur-dulurmu nungging ngestaken dawuh Werkudara nggih mlumpuk ning Karang Kadempel nanging resik ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika. Yo. Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye? Aku ra iso nemokake nek aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel lho tak jaluk aja tak jaluk bali nyang Sukalima madangi jagat tumunguk-munguk paneng sapucak ing wukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasesa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singitake enten kuncung kula. Pamrih aja nganti tiba tengastaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Yo Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah njayeng bawana. Nirbaya Nirwikara Durga mendhak kala sirna dadi utusane ngadil manglurah satru murka
saengga saged mujudaken jagat menika ayem, ayom, tentrem, rukun, mansinamadan, tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono. Purnaning gati Sura Sudira Jaya ingkang rat suh berasta kaping 10 Darmastuti rahing sami makari rahing samya pinanggih Ndara.